Diska. Dis. Reno dis, cepet. Penting. Dan. Nggih, wonten apa, Pak? Aku jual nopo kopi. Oh, lah nggih. Kopine tasik kelas to, Pak? Yus tukono karo Ayu. Oh, nggih, sekedap Dan, nggih. iya, rada cepet ayo. Nggih. Mbak. Ya, Mbak Dis. Anjir, kita tuku kopi sih. Ning ndi lah tuku? Ning warung yo. Walah ya sih. Nyapa iki, Dis? Nyapa enggak? Nyapa iki montore? Kok mati? Mogok paling Dis. Ora kena ngene. Piye iki? Piye iki? Foto. Weh, ini cah wedok ayu. Sasaran. Mumpung ora ana uang. Cantik. Lha aku Mas, mogok paling no. Delok deloki. Kok cewek sing DI ya? Iya. Ganggu aja. Woi! Woi nyapo. Woi nyapo ganggu-ganggu. Ora ganggu-ganggu, Mas. Gila orang ganggu nyapa tujuanmu ning kene. Nulungi Mas kula. Alah, Aling. santai Mas. Sing iki to. Iya to. Sapa tapi tekan apa? Nyapa Dek montore? Anu Mas, mogok mbuh nyapa kuwi mang. Mbok mati-mati dhewe to Mas. Dewangi piye? Iya masuk Bang. Sempatan ini. Yuk, surung yuk. Yuk. Ayo dia tak surung dia yuk. Yo alah kon nyurung ini iki. Yo. Dia aja carry minggu carry. Gentinan yo, selalu nyurung. Ayo kok. Ben nyapa sing itu apa? Maju kene Dek. Maju ning ngene. Turung. Yo nyurung lo. Ora selalu lho Dek. Oleh Mas. Salaman. Gini ya Mas. Dewo. Jangan apa Dek? Ayo Mas. Wong iki. Dah, masa. Ora piye karo Preman. Yo, piye yo Mas yo? Yo. Mbok yang ini. Jauh Preman ini yo. Atiku apik kok. Ini. Iki iso ngaji kerja. Ngaji kerok to Mas. Cil so cil. Aku juga Mas. Nyom melu-melu. Mbakmu. Masa mbakmu kuwi? Tunggu kopi. Terus mogok. Sampai. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Loh. Awakmu kok iso bareng karo preman iki piye ceritane, Mang? Niki wong anu Pak, mogok terus ditulungi niki preman iki. Walah, yus mebos ae. Nggih. Loh, nyapa wong sing kene? Mulai kono. Anu Pak, kula kangen iki badhe anu. Belajar ngaji. Nggih, Pak. Nggih. Kula saged ngaji. Jenengmu sapa? Niki Kumi. Sing ditakoni lho jenengmu untuk jenengku. Ya jenengmu Kumi to? Wis to, Iya. wis. Ngene, jenengmu sapa cah lori? Kamu sapa? Aku Kumi iki Iya. iki. Biki. Walah yo wis. Nek ngono tok, aku tekok. Yang lho. Karepmu piye iso mlebu omahe wong? Rene rene. Biki lho, Pak. Lah nyawu kowe. Saiki. Belajar ngaji. Ngaji. Yo wis, anu, utuh kono. Nang. Kae, apa sumure ning mburi? Nyapu udu barang. Yo ben gak kecokot nyamuk. Yo ben suci lah. Ngono aja tekok.
Wis ora. Ndang kono. Utu. Ingin di kene yo. Iya, aku ngerti carane. Piye? Aku ora ero. Aku ora ero carane. Iso. Iso karo raup sing Karena butuh ning kelas lah wis. Ini paling wis. yo wis. Ini daro, ora. Sikilmu. Apakah kedua preman itu akan bisa mengaji atau akan bikin rusuh? Nantikan di channel Rewel Entertainment. Jangan lupa like, subscribe, dan komen. Gas. Kurang le. Gaset banget orang muat. Iya ngentek. Senteken nu. Action. Bisa tak delok ae. Maling. Walah. Action. Kowe nyapa ganggu-ganggu? Ora ganggu-ganggu, Mas. Alasan ngalio. Ora. Aku kan dokter. Kenalan ora, Dik? Oleh Mas, nyapa? Salaman toh. Salaman apa ora iki? Action. Assalamualaikum, Mbak. Waalaikumsalam. Nyapa anu? Awakmu kok apa? Bareng iso bareng preman iki. Aku ora trimo we. Masa ngono?